Indugamana Pak Dindorawati dawuh karo kakang-kakangku Pak nyilik secaki kowe ngoyak menyang endi dununge Bagong. Rumangsaku bareng entuk dawuh kok sajake kaya dumeh neng ngarepe Ratu Gustine Mak Cilik Garbaruji kok ya langsung tumandang karya. Kok ora gagas Bagong kuwi sapa? Terus Bagong kuwi apa? Kok do arep mentala karo Bagong ki nek aku melu mentala kekuatane Bagong ki sepira? Kae ming Panakawan, kae ming Batur. Nek nganti dikeroyok karo kakangku loro karo Mak Cilik Garbaruji, Bagong cilik loro, gedhe aku sing kelangan. Ya, ora bakal negake kowe rung tekan ketemu Bagong, aku wis ketemu karo Bagong. Kang, nuwun sewu lho Kang, nek aku kepeksa ngriwang karo Bagong mergo saka pandulu batinku kok Bagong ora salah. Ning Kanjeng Wandarawati sing sajake lara ati karo Panakawan Bagong. Rekae arep mangsuli pangendikaning Sundarawati ning sinuwun Kresna ki pancen piyayi digdaya tur dasare titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Pinter njara langit ora bakal menang nek karo sinuwun Kresna wis. Iki nek nang Petruk kelakon dadi duel. Agandeng aku ming dhewe dedeg piyatek ya ming semene gek tanganku cupet arep wani ya ora ndikadedayan. Ora wani kok rumangsaku kok Semar kok ming dadi nggoe cecenan ki lahir batinku ora trima tenan. Ya, mulih nang Karang Kadempel tak kandhake bapak. Nang nganti bapak muring nang Ngamarta, oh wis ora ana wong sak Ngamarta sing bakal iso nrenggalangi kridane bapak. Premane wis teka siji.